Rencang-rencang, niki pinanggih mulih niki kali Mas Suprianto Jenggot. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Supri? Alhamdulillah pawartose sehat, gih. Mas. Cuman nggih niku jarang ngapunten para sedulur. Nggih. Ternyata dari sakit upload. Ha nggih. Masalahe niki anu kesibukan memang bar Covid niku kan acara di luar niku kan budak, Mas. Nggih. Dados memang nggih niku untuk sementara kula ngoyak niku riyin okay. Tapi niki pun mulai pun rada sudo niki okay. Pun mulai sakit garap niki melih okay. Wayang Baladewa terus kan kayon tapi wayang sing lama nggih tesih enten Mas nggih okay. Tapi nggih nah ini kan untuk kapangan baru dalam kapangan hati. Baru ya nggih misale ngene kula sing kula kandhane riyin nika sing gunake blake Mas Atino nggih. Nggih, Mas Atino iki blake. Ini kan riyen dianu Pak Baron niku terus akhirnya kula njaluk mriku. Enten satusan blak kula nyuwun Pak Baron niku. Dan Pak Baron niku kan ngeblat ngene Mas Atino niku. Alhamdulillah nggih. Nek menurut jenengan saya mungkin kula teruske Mas Soko. Nggih, wah sus banget niki. Kapanipun masuk banget. Lah nggih, nek menurut jenengan makane jenengan kalau udah beriki, piye iki kapan iki tapi masuk ora ngaten nek masuk nggih. Mengke saged diteruske, ya malah muga-muga iso ditambahi keindahane, kelokane ngaten Mas. Lah niki baru 80% niki. 80% ya? Nggih, belum yang pertama belum didrenjemi, belum dianu terus dicawi. Urung dicawi terus sing kapit. Paling anu terakhir niku dereng didus ngene. Oh, didus. Mungkin nek bar didus niku ketok. Nggih. Masalahe kan ngedus niku sebenarnya kan untuk melindungi cat juga, Mas. Iya. Dadi cara ibarate HP niku anti gores. Anti gores. Dan awet ya. Awet, Mas. Awet, awet. Cemerlang. Nggih, cemerlang. Itu dadi ini kan wayahe ketok anu Mas, misalnya kita lemer ngoten nek bar didus niku ketok aku ketok antep ngoten. Ha nggih. Niku masalahnya kertas ini didus ini kan meresap. Meresap betul. Nggih, meresap. Tapi meresap ke sela-sela nih. Nggih. Ngen pori-pori nih. Nggih. Terus ngapunten niki para sedulur lewat arene Mas Woko napa channel Mas Woko sing pesen-pesen dereng kegarap ngapunten sangat soalnya yo kerepotan siji dek wingi kan adalah yoga kula niku. Dua-duanya kecelakaan Mas. Oh. Sepeda. Sepeda yang itu saat sing anak sing kedua itu kecelakaan ten mriki mawon alhamdulillah mboten napa-napa cuman yang sing digonceng niku operasi patah lengan patah tangan. Dadi kula yo melu wirawiri ngurusi lalet mungkin satu minggu anak kula yang pertama niku kecelakaan juga. Oh ngerti nggih. Nggih dadi ngantos operasi, operasi teng Mawardi mriku ya entuk mriku sekitar karo wirawir ini ya meh 2 bulanan Mas dadi ya memang sibuk niku. Bar niku ya kesel hitungane rodokan. Lah ya rodok cegeh nanti wayang iki rodok cegeh. Tapi ya alhamdulillah iki mulai semangat mulai soalnya ya ngapunten butuhe ya kae. Nggih, kadang-kadang ujian-ujian niki. Nggih, emang niku Mas. Nggih, ngapunten sangat para sing pesen-pesen dereng saged dadekke. Tapi kula tetep insyaallah tanggung jawab, amanah tetep didamel. Nggih, ngaten. Intine mriki mboten katakanlah apa jenenge apus-apus apa kabeh sing paling utama aja sampe niku rapa niku ngapus konsumen niku paling anu niku. Napa niku nek kagem kula kan mboten sae sanget ngoten. Okay. Tapi nggih enten Mas niki riyen pesen pun tapi niku kedise lare. Lare niku pesen wayang niku sekawan. Nggih. Okay. Sing napa niku sing alusan tapi tak tambah mboten plong. Nggih. Niku pun bayar total barangnya dadi. Kula hubungi mboten kenging Mas. Wah. Lah niku kula judheke niku. Lah ngeten niku lho. Jane alamat rumah niku pun wonten tuh cuma kan napa nggih nek dihubungi mboten kenek kula wedine niku alamat niku pun ditinggal iki napa niki misale larene napa ne nonton anime Mas Woko saged langsung jebri kula barang pun dadi kantun ngirim ngaten nggih namine enten Mas namine sinten enten kula kula pesen niku lare nek mboten kelan Jakarta niku nggih
Lah kula sing mboten ganjelan iki ngoten niku Mas. Mungkin dikira ngeten-ngeten kan. Padahal barang pun dadi siap ajeng kula kirim kula hubungi sampai hampir tiap hari kula hubungi terus kula anu kok mboten anu sing jelas mboten aktif ngoten. Tapi sampun anu iki transfer. Sampun barang pun dilunasi nek mboten dilunasi ngoten kula malah mboten pikiran Mas ngoten. Niku sampun dilunasi masalahipun. Menawi mungkin mbok menawi saking video niki Mas Sopian napa ngono Mas Sopian niki Mas Sopian napa ngono karyanipun sampun masalahe beliau niku wis pesen 2 kali Mas. Oh, sudah kirim lah kan pesen mungkin merasa puas dengan garapan kula alhamdulillah terus pesen meleh. Memang dangu masalahe wong nggih nika jaman riyen niku sing pertama-tama niku kan akeh pesenan Mas. Iya. Niki kok kula hubungi mboten kenging. Sekitar 3 bulan yang lalu kula hubungi. Rusak napa pripun nggih? Napa mungkin gantos? Gantos nomor napa wonten error? Nek ganti nomor kan channel kula kan mboten ganti Mas. Oh nggih. Nah, aku kudune tetep hubungi. Sakit hubungian ngaten. Nggih. Okay. Niku Mas Sopian napa niku barang pun dadi nek misalnya jenengan anu Bang Jeffrey kula ngaten nggih. Ngaten Mas. Nggih niki Mas Jenggot nggih. Niku nggih rintang-rintang dadose kathah. Kegiatan teng luar kota tetesipun nggih sakniki jarang upload. Ndak mule ya memang kan pesen alusan niku ndek inggih nek wong pesen kula pending. Mungkin mulai Oktober nembe kula menerima pesanan wayang alusan iki. Nggih nggih. Soale gini niku kula ngoyak bar corona nek tontonan akeh siji ning videone yo nyambung silaturahmi karo wong kanca-kanca. Nggih. Bakul jelas ya. Nggih. Tapi Indonesia mak untuk sekarang Mas wayang niku alhamdulillah setelah corona itu seperti bom Mas, seperti bom. Oh, jadi gini. Untuk lakune luar biasa sekali. Puji syukur. Iya puji syukur alhamdulillah. Jadi mulai niku germendet misalnya sing pengrajin yang biasa niku sing pengrajin ngoten niku satu hari dua hari udah habis. Nggih. Kadang lewat online niku kadang-kadang kula ya anu. Napa niku mboten saged nyayai ya. Karena keterbatasan barang. Nggih. Tapi insyaallah mulai Oktober niku walaupun tambah pengrajin meleh, insyaallah tambah pengrajin 2 insyaallah nggih barang tok lumayan. Nggih nggih. Niki Mas Ropa ajeng pesen apa di bendera niku lho. Kula pesen biasa-biasa. Oh nggih sing biasa anu nggih. Biasa riyen. Anu Pendowo nggih. Nggih. Oh nggih. Kagem edukasi. Nggih. Anu Mas memang hargane niki orang agak muda sing okay. Sing wayang biasa niku misalnya gini kuau antara permintaan dan produksi ini buatan buatan jelas buatan imbang. Oh nggih nggih. Jadi kata permintaan okay. Pun jadi ya pengrajin yo ya sing ngoten niku kalau muda ya sebelum dai ngaten lah mati ngoten iku jadi kula ya terpaksa memang harus jalan satu-satu ini kudu ngundai barang ini nggih nggih nek buatan ngoten buatan jalan ngaten niku misalnya wonten niku nggih ngapunten sak sing para sing jelas sih siji penggemar ping pindune pelanggan Mas yeah. Pelanggannya yeah. Tapi alhamdulillah mulai bulan Oktober niki insyaallah barang mulai pun mulai lumayan nggih okay. Niki yen pesenan pun mulai saged napa niku nggarap nggih okay. Untuk wayang alusan niki pun mulai garap niki pun alhamdulillah pun mulai garap angsal 3 niku wau. Nah niku wayang-wayang lama Mas, maksudnya lama gini. Nggih, nek niku sing niku kulit niku malahan. Ajeng kula sniki sing jerat sniki niku kulit niku. Tapi ajeng kula anu. Iki kulit niku. Niku kertas Mas. Kertas niku wonten sino. Nggih Mas, Mas Supri niki. Nggih, niku garapanipun anu napa niku? Lha iki nyuwun pesenan. Wonten sino niki. Nyuwun dalam arti nyuwun napa niku? Nyuwun tatahan biasa tapi garapan nyuwun alus banget. Nggih. Makanya ini kalau gaya rodo memangnya ini regane yo lumayan nih. Saya nih, senang sangat. Iya. Terus kalau tiwon ini wow, ini anu Mas. Tribun. Nah ini dari bedahan wajahnya itu sangat kuat sekali karakternya. Jadi karakternya sudah sangat kuat. Iya. Karena bedahan itu penting sekali. Iya. Wajahnya ini. Makanya kalau kan sinau Mas, sinau. Wah, cara nek mau komen netizen komen ngeten iki kalau mboten nesu malah justru pripun carane supaya niki mulai dadi apik ngaten. Luar biasa niki. Nggih.
dari alhamdulillah nek jeneng Mas Koko wis rada seneng alhamdulillah. Dan proporsi secara globalnya itu proporsinya udah pas. Nggih. Antara kepala, antara tangan, badan ini Mas. Nggih. Wah, mantap, semakin mantap. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih, nggih, monggo rincang-rincang dilarisi melih niki Mas Rentro Singgot. Mulai aktivitas lagi nggih. Soalnya yogone ya pun mari total pun anu insyaallah mungkin pun pun saged napa niku saged ngambil malih nggih niki soalnya ku atas sing request iki Mas Supri. Mas Supri kok lama ndak upload ngapun terus sanget nyanget wonten pesen-pesen melih Mas kagem rencang-rencang sing wonten Nusantara nggih rencang-rencang sih jelas kula ngaturaken ageng panuwun Mas soalnya rencang-rencang se-Nusantara niku wis siji gelem nguri-uri budaya Jawa tetapun wayang dadi gen ngrembaka terus kula ya matur nuwun banget penggemari cek setian walaupun ditinggal dangu ternyata ya isih enek sing cluluk isih anu sik kangen kula nggih kangen ngaplo jane Mas cuman nggih niku wau terus terang karena kesibukan luar nggih ngapunten sangat tapi nggih saya usahakan mengke tetep ngupload Mas raketang seminggu bisa yo ibarate gen ngerti perkembangane pun carane gawe kula ijik gawe ora ta wong kadang-kadang ngoten niku Mas nggih masalah sing pesen niku nggih ngenteni napa sik ndamel Mas kan mergo dangu mboten upload nggih ngaten soalé belum lagi editingnya nang edite niku sik nggih jane mboten gampang ya yo niku Mas sing paling angel kan niku dadi yo ora semudah kaya wong wong telepon kan ngaten nggih nek radiano yo kadang-kadang yo kurang sae kan ngaten nek kaya Mas Woko memang wis sing jelas wis juarane dereng lho kula nggih namung napa niku memenuhi request saking rencang-rencang mawon menawi tesih ditonton nggih matur suwun sanget nggih rencang-rencang nggih wis nggih muga-muga lancar Mas iya amin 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 nggih. Matur sembah nuwun Mas Suprianto Singgot. Nggih, nggih. Sampun paring medal mengobati rasa kangen rincang-rincang di Nusantara niki. Nggih, salam budaya, salam rahayu. Salam budaya. Monggo-monggo.